Siang nanti Sindene 3 ini. Oke. Nanti sampai 3 babak. 3 babak. Pokoknya lagu-lagu terbaru ya Mas. Oh betul. Lagu yang harus diciptakan ada sisa. Anyar. Anyar. Rilisnya awan ini Mas. Awan ini. Ini pokoknya spesial untuk siang ini Sinden Trio Berubur. Trio Blok Gedrek. Yang penting wani pentas. Oh jelas mengecewakan dong. Jelas. 150 wong telu nggo gamelan dhewe. Wah kecewain gue banget, getun gak sih nanggap. Ini lem enggak ya? Wah lebih kecewa, sakit ini wah. Ki mau lem, wah saprete. Sore. Ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan kalian paguyuban seni jarilan kreasi baru Putra Barok Budaya Sekanaron ingkang mijil saking tlatah Barongan Banyurejo Tempel Sleman Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal siang punika kepareng kula sarombongan arsa swan ngabiyantara kepareng samangke atur panglipur dumateng sagunging para miyarsa para sutresna budaya. Kepareng sawanipun para kanca Putra Barok Budaya Sekanaron sinengkuyung dening para pradonga ingkang sampun boten asing malih ing wekdal punika kepareng sakmangke badhe ngaturaken gangsal babak kapérang dados kalih ingkang siang kepareng sakmangke badhe ngaturaken 3 babak wondene ing dalunipun para kanca badhe ngaturaken kalih babak sinengkuyung dening para bintang-bintang artis jarilan ingkang sampun kawentar wonten ing tlatah Sleman ugi Ngayogyakarta ugi sakmangke ing dalunipun kepareng wonten bintang tamunipun Abah Lala ugi Teguh saking Kebumen lan ugi bintang tamu sanesipun
ing pramila nyuni dipalila mugi tinebena saking sedaya tolak sari pikantuk anugrah saking Gusti Kang Murbekawasa Purwa Madya ngantos dumugi wasana kelering budaya putra barong budaya rahayu wilujeng kalih saking Rumita putra barong budaya. Pedangnya aku pang itu. Yo. Go. Sorry bot. Putra barang budaya Indonesia.